main iki mau main siang tok mau. Halo Mas, halo. Malam. Mas, jalan lah ya. Kata hari ini Mas. Yang digering mosok deloki tak deloki. Gering kenapa dek niki kok. Nang ditarik ibu ketua lah. Sing ibu ketua sing mbuh kok padha seneng-seneng mulah. Yo. Sap kalau kamu halo. Orang muni. Bunda mendingin ya. Bus nak lepas sulat telu Mbak Yanti. Bunda apa? Bunda Juliana. Bunda Bibi. Bunda Bibi siapa toh? Ibu Bibi, wongnya kan di komen. Bibi. Di komen wong ini. Gak iso ndelok live ya apa sore live jam 3. Iki gara-gara aku dikon salaman ambek Mas. Paten main klasik. Iya, bar salim mbek. Bakal sego sawanan iya. Besok njaluk nomor-nomor bolong kuwi. Itu mana tuh? Gebras. Itu tok kok piye? Bakule nusae. Kopi dateng aja jebres ini, dong. Itu lewat jam itu. Dari duit cuy. Istilah itu. Ya mas. Rasa repot-repot mas. Bungkus sekolah yang lagi. Belum wae. Rasa repot-repot mas. Kamu langsung lagi. Sarung. Sawani sih. Sarungmu kok ganti mas? Yo, ini rusak ini apa deh? Kedengiran mati dia. Dewi udah ngulang ya. Kamu kenapa Mbak Ketua? Periang. Merindukan kasih sayang gue gitu Nyerato pedok kamu. Terus sesuk ora ya. Sesuk rambut sampean kok yo. Enggak, sabar sih. Ya. Merindukan sopo gasoy. Merindukan bus. Ngonoan kok ribet. Aku mulai mau kudanan aku lah. Ibu main orangnya sinyal tenan no. Ora enek, dapat ngono aku wis lipe lah aku. Wong digawe awet jam kok tiga lab. Mas Tan, terima kasih Mas Tan. Asmara. Karum sepatunya udah nyampe ya mas? Ya. Yang bilang burung tak sepil tapi ya. Yang bilang makasih Karum, gak usah makasih Mbak Arum. Semoga banyak rezeki, sehat selalu, lancar lek berangkat umroh ya. Wes berangkat toh. Loh, malah berangkat. Semoga lancar. Udah mesti lancar. Jangan lupa oleh-oleh buat kita. Olah terus. Ya wes oleh-oleh buat aku aja mas. Sarung kita langsung piro mas. Itu dol sarung tuh dia kayak pasir dikirim kapan? Pasir tuh bayuk nanti langsung kok kok. Alasan mbak di dalam itu. Sarung rezeki nih juga mas Yola yuk mau banyak rezeki. Ini tambah melimpah. Itu kok sepatu aku, alhamdulillah. Terima kasih.
Sama siapa? Coba. Sama Kak Arum sama siapa? Sama Mbak Arum. Sama Mbak Arum sama siapa? Sama Mbak Yanti. Mbak Ambe, Mbak Ambe. Enggak kok ya rambak gitu kok iso. Bang Zidan ganti bola wae. Bola Mas, ciume ganti bola. Aku nak nyeluk deh malah lek. Tak celuk lek nih dilek. Lek. Ya. Ya Bu. Iya Pak. Bukit tua, kayak bukit tua ya. Pak Ketua. Ayo guys menang no guys, mencapai meloncat mencolot kok udah awan masyarakat kena nganu nang di mas yang liane pengakil nang di yo. Jadi nama ewera penak ya sak lip baik. Lip ini kan yang gula ya awak moto mas, udah rap kagem. Ono lihat kayak jaluk nang tidur nyenyak istirahat kok iso. Iya pengen tidur tapi raiso enggak pipi ya terus. Tanggapan tuh. Nenggonku mau ada angin mas mas. Asmaro. Krungu. Piye? Apa? Ini angin puting beliung mau. Endi ono angin pendel musar. Lagu deh. Ora ono, tapi mau anu, mulai teko telon paceng ngalor kuwi, walah. Pas aku juga balik ngidul neh perkara wis. Barate kencenge ra umum. Ilo, telok tuh. Uno. Daerah ndine. Tanam aku anjir. Jenegara. Tanam aku ngasem. Kok iya? Ku tapi wis udan kuwi. Iya, sasrene kok ning anu, kok ning alas, kok ora ning omah. Nyanyi yo markaban. Turu gerdu mus. Dipuk-puk mbus. Suarane ilang lho. Bus, yo. Mas terima kasih. Ayo menang na aku dulu. Saya menang siapa ya? Ya. Ading. Wani aku masih aku kering. Ayo, Mas Dian ayo Mas. Tunggu nang mari. Indonesia di cari teman opo kuwi. Iki opo kuwi? Enggak menit kae kok. Cari teman kok ning kene, cari teman yo budal ning ndi kono kok. Crit iya. Mas obat gantengnya apa? Panadol bro. Panadol. Siapa kayak? Dewa judi mimor. Entek kabeh. Duh, Mas Paijo kok ngaleh rene, Mas Paijo kok ora lagi kencet. Kambuke wangi kencet, Mang. Ayo guys, skip aku guys. Keep zoom. Samarek foto ora. Oh, ya jelas iso le. Sokora pen. Ya apa jenenge? Iki. Kuwi jenenge garpu Mas. Iki kok garpu le? Ya kan cinta itu buta Mas. Lagi ngetan wae aku san. Suruh nyanyi Kamelia. Dia sakit terus kok nyanyi to.
Ya, udah Soko sing anu. modot kuwi apa pusaka apa kuwi senggol kok modot kuwi kok senggol Mulai men kok. aneh-aneh. Dia kan takut iki apa, tak arani lah, tak sauri to. Cinta kan nyebut kau, bener gak ya? Mirip. Yo, try mirip kok. Kasih kak Ru. Lah wilo, tuku gak apa-apa. Bila saling tap-tap kalau wis 1900 kok ora tap-tap ki piye iki? Kalau Ya, bisa jangan. Kak menangin aku kak, ben saya mencolot. Ya bang ya sini nih sinyal lagi beda-beda. Bener lah. Wong nikah gak ono waline iso diganti armada. Ya iso, kowe ngejep armada ya iso kok iso. Sama minyak pora demo. Hmm? Minyak pora rambutnya kok musak masih. Saiki to? Gak minyakan aku. Tapi gak apa-apa tetap manis. Kayak apa-apa kata biskut kok orang ada semua. Kalau di panggung kenapa nggak segacor ini mas? Iya, terakhir isin-isin apa? Ngomongnya nggak panggung di panggung. Ini kalau nggak panggung nyanyi ini nggak tangan ini enggak? Joplok lele. Ini untung-untungan aku wani ya. Penggeder tak cekeling ini ya. Sabaran di. Minyak Asmi. Gak sido meriang bus, ya apa sido. Wong asli ketahuan mau ngancam aku bejal lab, tapi terakhir ada sinyal tenan mau. Alasan yo, alasan. Aku mulai mau kita lab aku lah, aku tambah hujanan juga sido tau. Karum ayo karum neng dileh mas seleksi bareng yo. Seleksi kok orang ngono, paling terus jadwalnya jam 1:30 biasanya kok. Ya mainnya bisa lab dengaran. Iya. Jare barono puting beliung bos, yo mau jare nih gone saetane gone mau. Terus aku tapi mau terae gone paceng ngalor kuwi mano peti pembalik ngidul aku mlaku ngalor. Main ini lah demo. Main nggone desane Cak Sur kuwi lho apa yo. Alfamart Indomaret cak klone paceng kuwi lho mlebu. Nganane kewetan. Mas Paijo, terima kasih Mas Paijo. Kayak suaraku yo. Hah? Suaraku kayak. Iya, ninti-ninti yang gerdelok Soraya ini setel aku. Nanti kalau terus bacot lagi pun lo cangkeman. Jongkol kalau Apa merandul? Bismillah. Kayak apa lah? Kim dah. Eh? Kilo ngomong mbak adikku sih. Mas Kenzo, ayo Mas Kenzo. Terima kasih Mas Kenzo absen. Kamu kok nggak say hi sama adikku? Biar pergi adikmu. Halo. Halo Mas. Salam Nah. Iya toh. Kenalan. Aduh nih. Mas Lexi, ayo masuk menang no Mas. Oke. Yo, biasa mari. Pelanggaran nih. Ada pesan yo. Oke bolo. Wani tenan to ora iki. Terima saya beler. Arti 96 audio. Ayo gas.
Emo kapok guri-guri. Asli ra trimo jan. Manine to ora. Trimo to ora. Manis. Omone wis gas ngaper putih kan. Adikku, mulane tok kupinge dijewer kuping padha bosok anjene kok. Ngomongnya mbok piye kok. Sebel aku. Gus melu Kang guru piye lek kuwi? Ayo guys, nggak kita cari tidak sama kita usrana usul mengatus sih. Nek tekan ngono bayanti madoh to, main ngono cak sur. Kon ngidul sak jam neh sak. Ayo Mas nonton ning asem. Kenapa? Nonton nyanyi to lek mosok matul. Mesti ngono kok. Ning gene sing biasa ngonten aku. Ning gene ikul. Ayo ning gene ikul. Ya lu ning ngene iku lho lah yo. Ayo, tak wiane cae. Ya imang takok aku jare 16 15 sing kosong sing ndi kosong kabeh aku yo ngono entek kosong kabeh. BR sing itu BR. Semite disumet bolaya. Gas bus, gas terus. Aku kok pegel. Masno, terima kasih Masno. Bola-bolanya. Makasih Mas Lexi topinya. Yuhu. Surat topi bola yang meloncat iki. Alah kok masuk kok menang terus yo Mas Lex yo. Mas Paijo, terima kasih Mas Paijo. Iki dene kalah mlayu-mlayu narakan. Rusak. Oh, terus mencolot. Ya, mencolot. Terus apa nih warung? Terima kasih Mas. Anu, apa wi? Duwe kok loro, kok tedas. Duwe tok gratis jare. Oh, makasih. Aku ki ngono kerokan, guys. Aduh. Dikasih apa itu aku sama Mas Wandi? Thank you, Mas. Enak wi, Mas. Ayam dan apa? Kola. Seger. Dengarin bus tangan yo, wis bermain marah ya, wis bertanggapan di awan. Mas Pojo, thank you. Aku lu ngene iki tetep kalah. Mas Zakir ayo guys, tetep kenceng itu Caca. Masa 600 ki apa tuh Ca? Ayolah. Ayo, aku angger delok TikTok lah, delok Bang PK nganggo balsem, masuk kene nganggo balsem Mas ben akeh sing ngegip. Ben nyonyor cangkem ya ras do nyanyi. Oh iya, kalah kan salaman karo bakal kopine jodil. Kasar no, yo gelem. Ora iso. Bakal kopine nendi kok. Mbok yo goleki kono pokoke karo wong seneng warung kono salaman ngamuk karo wong. Ya, tak salaman. Mas Kenzo jangan menangin tuh, aku yuk kalah tuh niku. Mas Landing, ayo sah, siji topi, siji topi, kalah tuh, kalah. Yo ngono bala win sampai 8 ngene iki kok iso. Iya delok to. Mas Lexi, ayo tuh Mas, bantu aku. Mas Landing, ayo jogo ning nguri. Kono kuwi oleh tembakan mesti nguri. Anjay kok jen. Wis kowe mirip kurune ngene kok dipadakno mbek mayor tadi. Ayolah baru pas sekali ayo masukan 1,7k lo gak gelem tap dan ikut di koin Norno we bolo kok iso. Iki nek angger kalah Mas Embus salaman mbek bakul apa wong sing ning kono ya. Yo tak salaman. Jadi kan tak loro tak salami kabeh lek mbak aku.
Yo engko wis. Nanggi. Gue nembus jempolnya balap yo. Cek ibu-ibu yang delok yang ramenengan cek ibu-ibu para muda-mudi dan tante-tante ngoyo malane. Rokokmu karo padha karo nggonku mbus mosok iya. Mau aku nek salaman aku nek menang ki aku mau nek salaman karo nan koncomu. Salaman karo bakule. Wes deal. Yo. Oh iya. Wak wae kok tak tewu ndase.